Kilur jagonge tonggo berudan banjiran wonge sibuk duwe gawe ora sempat ngaleni ketoke. Obor jagung larang malah akeh sing mati. Iki modele wis ora karuan keterak ngene iki neh. Nah niki jagunge larang tapi musibahe ya rena-rena. Dipangan tikus lah. Sing kebenan sing mbuh irung wayahe garing wis keterak dan alum. Iki keterak plakter iki ketok cah suwung mesti iki sing liwat ini. Nah iki lumayan rontok geneng nggone. Sing iki ngobor akeh sing mati. Totalan iki. Bayu. Nek ngingeti tanduran iki jane ya ayem. Tapi nek wis ngene iki ya senep. Ngeti sing iki ayem. Omneh ngeti kae. Mbah Mukari marine luar biasa. Mantap. Wis wayahe panen ning regane larang jagung. Mantap. Nah, 32. Tanggane wis panen. Panen, Mbah? Nggih. Larense wis sawah. Nyantai. Jagungnya gak dukul kebenan. Kiai kebenan. Separo sing gak dukul. Kene wis do musim panen lur. Panen pari, panen jagung. Aktivitas wontane esuk yo ngene iki. Tegal. Buah tin kebune Pak Towo. Buah tin. Iki entek 7 pes jagunge terak blorok kabeh wong emosi disemprot obat cuket. Iya jajal. Iki bae panen kacang. Laut, Mbah. Laut. Canan sing napa? Enten trenceng, Mbah, sing arit niki lho. Nggih. Hitung pes.
ngobor kabeh semprot bacut ketahe. Cirneh paling, tapi kok gak tau nang Tegal wong ya. Nah iki ngene mbok bose kae mbok wek ya. Jagungnya guys sing gak tukul dicirineh karo mbok wek. Ape dipari ciri ragate akeh. Anturi jagung ae. Ini ditukokno neh 2 kilo. Merek larang Yunan. Merek Jos. NK Perkasa Sakti. Halo bos, laki laut. Kayak anak buah kayak. Kau tak nyoteng mbok wek sik. Mbok wek sulam dhewe, mergo meng bojone isuk-isuk udah warung nesu kowe. Disulami neh NK Perkasa, Yergo larang bos. NK Perkasa Sakti. Regane ya panggah 62. 6.200 sak kilone. Wis kentekan modal. Ora tuku ora iso tuku sing pes-pesan, tukune sing pipilan ae. Saya ya bos, tak ngiwangi mbok wae lho. Masalah mecucu. Sukete wis padha tukul.